tak ceritani ya, Mak. Aku mau kan mari ndelok apa jenenge grup WA-ne macan ternak ya. Mama cantik antar anak ya. Ngono ku meneng WA ya. Padahal iki lho bocah lagi ujian nih saiki. Gitu. Ngono ki wis ning WA tak delok iki wis enek semayan. Oh sesuk anu ya, lek wis liburan ae dhewe healing numpak odong-odong, lek ra ngono ya numpak apa ngono ya to. Ngono ki ya sing jenenge apa? Sing jenenge Rumiatun karo Marsiah kuwi ngomong, "Oh iya Besti, heeh, gak apa-apa wis sesuk lak nganu. Aku sing bayari dhisik, heeh. Lek ora doran di duit, bah jan kemunya kene. Wong padahal ning omah ngono iki lho. Bojone lho dolan, yo kluwiran turut sawah ngono. Termasuk ngono ku yo ngono bojoku barang yo ngono kuwi, heeh. Tenan. Aku jan gomun ngono. Kok iso, "Besti, halo guys." Ngono ya Allah. Asem.